Dalem Mas Dalang. Pripun iki kabare dangu mboten pinanggih rak nggih sami wilujeng. Pangestunipun menika pinaringan sehat, ugi sehat jiwa raganipun. Nah niku baku. Nggih, panjenengan lak nggih ngoten to? Pangestunipun raketang nggih kaya ngapa kahanane nggih tasih. Wilujeng ya ragane ya jiwane. Wah jan duangu lho mboten disindeni panjenengan ki ya. Dangu sanget. Saestu kok. Napa? Lah kula ten banner bintang tamu tapi kula kok seragame ngeten iki. Amargi kula niku sampun nderek jenengan awet tahun 1945. Wah iya. Napa? 2009. Nggih 2009. 1945 ya kaya ketawang suka syukur mang ya Indonesia merdeka. Nalika menika tesih kula tesih ajar. Nggih. Panjenengan ugi tesih ajar to nika? Welah, ajar mawon ora kalap niku. Nggih, sakniki pun jaman semonten. Larise mboten jaman. Nah, nggih wonten nggih. Terus ndalangi napa malih jenengan? Ndalangi sing kesruh-kesruh barang niku kok nggih. Jan. Nggih, alhamdulillah Mbak Sulis. Niki wau kok nggih alhamdulillah panjenengan selo saged kula selani. Oh niki kathah selone kula. Adate iki pendak-pendak kula kontak Mbak Sulis saged mboten e Mas, Pak anu main ngono. Jane niki dalu niki kula jane nggih main ning demi panjenengan. Wah iya. Sian rumangsaku kok. Anu aja kabar-kabar lho cah, iki anakku melu lho iki engko ndak malah marai kacau iki engko kacau. Nggih. Matur nuwun lho Mbak Sulis, mah luar biasa. Kangen kali suwantene panjenengan, mbok nyobi setunggal ngaten merdika menapa ingkang panjenengan aturaken. Langgam mawon nggih. Boleh, boleh, boleh. Ning dibawani lho nggih. Bawa. Nggih. Sayang saya ingat Mbak Sulis niku cengkoke nek Sriuning itu beda dengan yang lainnya. Alah ngono ki patike njaluk Sriuning. Mboten saestu nek dari dulu panjenengan niku nek nembang Sriuning beda kok nggih cengkoke iki. Nggih. Ada bagian-bagian tertentu yang berbeda dengan cengkoknya pesinden lain. Nggih, kula menika nek anu kali jenengan nggih ngoten niku lho Mas, wonten bagian-bagian tertentu sing kula remen kali jenengan. Wah, iya lah iki lho, lah iki, lah iki. Lah iki tenan iki. Iki iso wah, iso ngentekke galengan tenan iki engko. Wah. Nggih. Sinten to niku cewek ten wingi jenengan niku? Lah niku anak kula kok ya. Kok ya nderek to, Nduk, Nduk. Apripun jenengan melu kula riyin, wayangan nderek kula riyin niku isih 2 taun. Nggih, jaman semonten nggih. Isih alah sik digedhong niku kok. Ya, tintingane Mas Didin. Wah, jan. Mas Sodikin, Mas Didin. Niki saestu Srihuning nggih, Mas. Nggih, nggih, kangen kali cengkoke panjenengan kok nggih. Jan. Kangen kok cengkok mbok wonge. Wah iya. Ndak malah kasus kok ya. Cengkoke perkara piyayine iki rek ya dipetung mengko. Nggih, awale nggih ngoten niku, saking nek kangen cengkoke. Nah, awale niku. Terus lain-lain. Terus langgame, Mas. Nggih. Maka ya Mas Aridin, anu Mas Didin. Didin. Niki nama Didin putrane Pak Puguh nika. Nggih. Kula kinten nek Pak Puguh lho niku wau. Wah iya. Oh alah Didin jan. Suwe ra ketemu kok ya luwak mangan tales iki mang. Awal lagi apes obek men lho. Maka putri kang sulistyeng warni. Nggon cakepan Sulis iki dicethake ya, Mak. Iya. Lah nggih to, kados kula Sulistya niku wanita sing ayu ngoten. Nah. Kuwi lho Mat, rungokno Mat. Maka Sriuning Mas teka tuban. Kandhani nek ada yang khas kok. Iya. Putra Kanjeng sira lawe tuk prangkeng Bebelo. Sanes ngebelo, Mas. Lah pripun? Bebelo. Lah nggih. Jenengan wau kok ngebelo. Oh, ngebelo iki mengke nek pun rampung ngoten lho tak tak anu. Nggih. Bebelo wirat ma ya. Lho Mbah Lurah, usuk sura kok ora ngundang neh iki goroh nek ora seneng ngene kok ya. Tan wurung sri huning gugur. Ha niki nek sing rebab sing bawa niku seje. Pripun, Mas? Sri Uning gundul. Nggih, jen kula nggih kok. Anu riyen catetane. Catetane kudu dicethake. Nek nggen kula gundul ngono ya bahaya. Maka gundul gundul gugur. Mongko musti kaning bangsa. Wah, nambani rasa kangen tenan ya, Nduk. Iya, Mak, iya. Wah, ngene iki mbiyen ndak seminggu pisan mirengke suarane Mbak Sulis ning panggung. Sakniki angel ketekane. Setahun pisan ngono nek ra pas kono prei ra enjo. Enggak. Pokoke jenengan nek wonten job mengke panjenengan calling-calling kula, tak sempat-sempatne pokoke. Wes. Anggih ngajeng kula WA lho jan-jane iki. Saged Mbak Sulis. Anu lho Mas ngapunten. Jan wis ndak ngono repot. Maka langkapi, Pak. Iya. e ha e a ha e ye. Ing rara Sri Sanadyan pekasan Ha e ha e. E a e a dangdut ke Mas. Sriuning putrane abdi. Jos. Ha e. Sian, piye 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 piye. Tenan. Enak to, Mas. Jos jis. Nggih, benjing nderek melih nggih kula. Oh nggih, anggere panjenengan iso ngene kula ki nggih nggih mawon. Sriuning katrahita Wah, matur nuwun Mbak Sulis. Injih sami-sami Mas. Jan niki tembang klangenan riptanipun pepunden saking